Nian. Pripun? Adaptasi karo jandu. Jaman kaya. Coba iki mau tak selingi karo mamahmu, tak ini aku tak kepengin sampean ngaturin tetembangan untuk panci sesi limbuan iki. Ya, Pak. Apa kira-kira buat warga masyarakat Kita iki? habiskan lagu yang kekinian. Kita harus mengikuti jandu. zaman. Nah, aku ki manut kono kok kono terus minggok kaya. Kita harus mengikuti seleranya Genset. Genset. gendeng. Oh, gendeng. Genset. Rudi gendeng. Rudi gareng deh. Coba contohnya apa? Manut buat ibu-ibu loh. Tepuk tangan buat ibu-ibu nih. Tepuk. Lah ngono. Ngene iki lek ra seneng karo kabudayan, mbok wong tuwe Pakmu yo. Leres. Mulane alhamdulillah ibu-ibu wonten Barurejo semangat. Tembangnya apa, Nduk? Excited ibu-ibu deh. Excited. Ngerti ora apa? Excited kok. Excited kok. Excited angel, ilate angel nggih omong. Di setip Excited itu semangat. Beda karo expired gitu. Atau toh, Pak? sing kulino duwene aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluarsa. Tapi dhek enak, Bos. Lho, benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak anu ini kan benakne ngene tanganmu ngene iki lho nyang apa kowe iki. Aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki anu Belanda. kambil digodhog nganti elek. Digodhog nganti elek benyek. Lemong iki jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasum juga panitia semuanya ya, Nduk, iki kan. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki dadi berkah buat warga masyarakat Krisik sedayanipun. Tolong kamu siapa namanya? Lowo. LW. Lowo iki generasine Lek Dul, Lowo. Oh. Dhek iki blate nglawaki Lek Dul. Ngono. Oh, gitu. Dadi mulane lek dhek iki arep munggah nggo botol arep bedekan kates tak seneni. Katese wis ngembuluki Pak Pre ndek ngenane sak nyambung mlebu. Tak seneni. Wah, wis nyemot. Wis pokok Pak Pre ditungake sehat. Nggih. Ya. Mugi ndak pulih sehat walafiat. Kelingan bedekan kates kelingan. Kula. Nggih. Tok ngono kan. Nggih, kelingan. Ya engko gara-gara bedekan. Heeh. Katok. Ya aku melu lek kuwi. Masa gua arep kok sembah. Aku roh. Api-api nyembah berhala, Bos. Yo, Niken. Salindri. Kita jajal dulu, Pak. Oke. Suarane ngeri. Ngeri. Tadi yo ngeri tenan. Tapi ra apa lho, awake dhewe kudu sabar nek Cahayu kudu ngono. Sekarang yo wong nyanyi iki butuh anu, Bos. Butuh ancang-ancang. Omongan karo Niken saka kijopan kaya tomblo. Tolong. Ambilin minum. Oh iya. Kan minum. Kowe karo cewek itu blater. Beli. Hati. Beli yang baru, Yang baru. Ya. No, aku asih tokno. Nano anakmu. Lagi. Panitia minta tolong ya akuannya ya. Wah. Ujuan. Oh, nggih. Kula nyuwun tulung nggih. Kula nyuwun aqua. Nggih, aqua mawon. Kleru ujukno sing iki sing kae lho, Pak. Pak Panitia kok ya. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih dengan sangat sungguh-sungguh. Heeh. Bisa penwana kor angin. Sekor angin. Gaya tresno rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit
isih sayang awakmu ngerti ora setingan jani jaman susahmu bersama Cakra Bidi. Oke. Oh, tadi Kemremen. kemremen. Sayang awakmu ngerti ora sepingan jati jaman susahmu. Terima kasih Pak Yudya. Wow. Isi kebayang-bayang, isi hati Thank you. kenangan, bukan sempurna pelangku, hati isi hatiku. Matur suwun, Mas. Isi tangan isi tunggungi, isi terasa. Terbang di atas awan, ingin melepas rindu sayang. Bisa panitia. ayo tresno murah rasane wis ra mungkin wis itu semenjak jarak yang sepien akan hati wong liya. Sayang awakmu ngerti ora setingan jani jaman susahmu. Goblokku isih sayang awakmu. Menika judulnya Segoro Angin. Negara apa? Negara Angin. Negara angin yang dimaksud dengan Nganjuk. Soalnya nek ora tak preset-preset. Ngendi? Nganjuk. Nganjuk ini sapa ta? Negara angin. Ku kono kota angin. Kan wis negara angin. Itu negara ya Ngastina. Negara ya Ngamarta. Menika Negara Karangan Surabaya. kono Karangan Surabaya. Menika nambahi menika saking Mas Iya. sampun dipun paringi Oh, request lagu lamunan. Oh, matur sembah nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Oh, saking panitia nggih. Nggih, menika wonten Pak Apane wis Panitia. sampun? Oh, nggih, nggih. Sampun. Sampun, Ini karena malam hari ini terima kasih Mbak, aku matur suwun lho. Nggih, Iki Papa. engko ketoke nganti goro-goro. Jadi Iya. luar biasa karena bintang tamu usulnya limbukan, Mbak. Untuk warga masyarakat Barurejo khusus malam hari ini penjelasannya nganti teko goro-goro. Nggih, nek Terima lopo kasih, Pak.
Lawa goro-goro nyepet ora nyepet ngene kowe. Aku tukang ge goro-goro. Nek ngono ini ngapunten nggih, engko nek kan ben ora keselen sampeyan tinggal dhisik. Nggih. Mengke lamunane teng goro-goro nggih, Pak. Mengke Ya. kersane penontonnya mboten kabur nggih. Heeh. Nggih, Pak. Lek Oh, sakniki 500.000. Eh. 650, 150 aku. Yo malah kowe golek beretan kok. Sak menika Luas aku. Nggih. Mengke kripik gedang, kripik telo ngoten nggih. Engko lamunane ben diaturke nika nggih. Heeh. jangan 50 dong, Pak. Enggak mau saya kalau 50 mending enggak usah nggih, Pak ya. Saya kepaya mau tompo tak tukokne aku rokok oleh loro. Oke apa diaturke saiki? Kesel nang mboten. Boleh tak Apa-apa panitia. dikancani, Pak, dikancani. Dikancani. Nek lu dikancani yo Intan yo Intan. Dikancani kali Bu Sendul. Wah, kudu-kudu kok ora dadi lamunan dadine lamongan. Heeh. Kene Intan kene karo Intan wong loro. Lagune lamunan lamunan arep diunekne kowe nguyuh oleh. Ini aja ning kene ning ngisor kono. Iki dhewe amenan weton tono. Lowong amen assalamualaikum mati. Yo, lamunan buat warga masyarakat baru Rejo. Niken Sarindri kan Budi Negroho. Buat Pak Dani. Sumai petangin ratri Kocok-kocok bos. Bangsa angan teni Setiap Pak Binsa. talangi Aku ya apa? Disliramu kan jadi Oke. Terus sama tamborin spesialis kita Sudah bersama dengan warga masyarakat Rejo. Jambro budaya Niken Sarindri.